Saya pun lembut tabrak senep. Eh, kaya ngene bayangan tuh pak, gih. Di. Ini Vespa. Vespa apa ini? B. B C B. B C. Yo B C B. Banjing das banteng. Hei, B C A. Aku gumun pak Lageng kok nyeluk banjingnya apa, dan. Ham. Iki mari panganane Bob Marley mong. Aku gumun karo Pak Pres. Piye to, Mas? Wah, wedok iki lagi dicakas saiki eh. Ampet. Sik to, karep mesti piye? Saiki masalahnya apa to nggih? Nyunane pakku. Pakku. Ngoso pakku iki lho. Pakku suka nyunane lagi kok. Lagi kok iso. Iki ta lagi iki. Koe nyeluk pak lagi sapa? Lah kok mau apa sik urung urung iki gendeng ngono kok. Sing nanggap kowe iki lanteng. Lah kok kowe ngelokne lanteng. Gawe pak nggih, gawe. Iya iya, geng ndi wong iki? Hei! Piye iki? Kowe kok suruh to ham kowe? Ya kan nafsune aku ki ora rasa kok ngono. Aku nafsu karo kowe karo kowe ketambah caparmu. Apa to? Lah aku nyambut kowe kok. Sik, sing anakmu kowe lho. Sopo? Iki, Bang. Eh. Le, anu tinggalin karo mamah ya, sesek ya. Duk, duk ya. Sesek dikasih surat layang ya, papa suka banci. Eh, kowe menawa pasane bojoku. Lah bojomu ayu kowe ganteng. Lah kowe senengmu kaya botol kecap iki. Eh, ono kecape model kecap opo nggih? Kowe kecap bango, cap luwak iki. Bojomu karo anak udel. Oh, papa bene karo banci. Ayahku saiki genti Mas Pongge. Oh, bosok kowe. Eh, opo nggih? Ngapa? Eh, eh, kok senengmu mbak ya? Ora. Bojomu ora. Madeporono, Madeporono, sing luwih ati. Se, tamang aku ngene jane-jane lungguh iki enak. Tetep ngono lho, Mas. Lagi lagi tak sempet nak cecek ngono rasane. Ora ngono. Eh, ya kok namo apa wis kupak? Piye? Biasane nek bayi ngono kan. Iya. Sare kupak. Tunggu. Sik, aku emu.
bajene banci. Kowe kire kok iki. Oh iya. Oh iya lho iki. Wih, tenang kamu. Enggak tak sebule, tak sebule. Melek. Duh, oto wedi tok iki jek moto. Tak warai, tak warai, tak warai. Bos langgeng. Bos. Aku engko bengi jaen ya. Ning mburi alun-alun. Bacok endase iki, Pak. Pak langgeng iki tuan rumah bojone ning omah lak kowe ganggeng-ganggeng. Pak iki ning jero ati iki lho, kok iso. Ah, cokelem, Dik. Pak langgeng. Matur suwun nggih, penimbali kula ten mriki. Nggih. Ya sawerane jalani. Kowe engko ora oleh balik dipesen. Dipesen. Nek sesuk nggih suka dikropok ndase nggih. Ora ora nek sing doyan iki, wong wong ora doyan. Nek sampeyan iki tarike lho rumah sami. Astagfirullahalazim. Tarike iki sebrek masuk gak kuwi. Hei. Apa tak cari tok dewi iki? Mbak Karmin barang ya doyan karo kowe. Pak Tohari barangnya nambah nih kowe nang rumah sakit tuh kleru di jendela lulu lenggonmu. Pak Tohari. Pak Tohari kalau nggak biasa nih ngintus ora karo bela di ngintus genti. Aku apa ngono lo? Mbak Min piye? Cari, cari kowe kan lagi sore. Ingat baru Mbak Min utang. Apa yo? Kan kowe kari utang. Speakere masuk. Eh, water bosu mane diwe tontonan gratis kon tepuk tangan angel eram nggih. Ora kok angel, wong luwe kabeh. Awak gumun nek caci lek kok teng srungu tuh. Eh. Nyawer iki, nyawer iki mesti.
Oh nyala. Sama. Senap sama. Langham. Iki piye manggang? Open ber. Tadi kowe rasa satu lemu yo. Ber. Ya. Ber. Sama om ayo sama om. Ngomong yo.
rumah saya Jakarta. Jakarta. Dia bokap sama bokap bisa. Hey! Thank you.
Thank you.